Tumunten tata cara ingkang wekasan inggih sarah panamring tokoh wayang ingkang kepareng pratata saha mratitaken panjenengan Bapak Dr. Andes Sugiyatno inggih saking Raka Mas Ki Anom Dijo Kangko Sukron Suwanda usamekta ing resa mukawis monggo katindakaken. Para tamu sinedan kakung sarta beti ingkang saestu luhuring budi. Mekaten saha semanten anjen kula aturaken lumatesing tata cara dalu tasakuran ingkang kagelar Raka Mas Anom Dijo Kangko sarjana seki sekalian pilenggahing Pulosari Desa Sraya Kecamatan Jaten Kabupaten Karanganyar. Tumuntening tata cara salajeng pun inggih pagelaran ringgit wacuca sedalu natas ingkang badhe katindakaken Widalan Sukron Suwanda mijil saking tlatah Blitar. Wilujeng dalu wilujeng mirsani wonten ingkang boten saged mirsani wonten papan menika saged midhangetaken lumantar radio Yodipati kanthi gelombang 106,1 sarta ugi midhangaken lumantar radio Suara Slek. Tumunten saking kula ingkang kadang matur minangka jejen pambela kathah ingkang kelepatan saha kekirangan ingkang sedaya kula boten handam larana mimah sarjuning penggalih panjenengan sedaya. Kula pribadi mawantu-wantu nyuwun lumumpil sesamudra pangsam. Pepuntane atur wabillahi taufik wal hidayah. Atur kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun martani.
Wan sembah nireng ulun mawe boga sawekung mangsiring telahan ngarinjeng nayakan ing ngrap tuteng ngrap Gautama udan sore kaya den suntak saking langit campur angin kaya ngumbul-ngumbulna teratak agung sawah gumelar mangku papan pangibadah
Saya apik yen to sing mangku ya gelem ngibadah. Marmara ajene mokal. Wong-wonge guyub rukun. Tanpa gadennya samat sinamat dan daya dinayan. Sawah kang gumlar saya tebih. Gunung rangsang langit lah menika kang sebat Gunung Tidar. Patut lamun Gunung Tidar minangka perwakaning carita. Wanci dalu meh tabuh sedasa. Ewadene ana pendopo agung dudu kraton, dudu pertapan, dudu kayangan. Mung ing kono ana titah ingkang den sepuhaken. Dudu pandita, dudu narendra, dudu satriya. Nanging rinasa dening kukuban kawasan Gunung Tidar mujudaken titah pinunjuling bawana. Lah menika ing awasta Sang Asmara Gaib. Ingkang duk nalika semana ndawek lenggah wonten pendhapi wewangunan. Katandha kasudibyane, katandha kawaskitane ora mung menungsa kang samya sumuyut nadyan bangsa lelembut samya bekti marang ngersane katandha kang wis manggem gati saguh ing diri lenggah dadya senopati ya pepating Gunung Tidar awasta senopati Gandharwa Sambigana. Entrane nepangaken mring sanggya kang durung pana. Kaduk gendhong kumlungkuk rumangsane kang padha lenggah kinira budhu kabeh. Siaga ing diri sumanggem gati lenggah mangka dadya Senopati Gunung Tidar. Wingking uga sifat lembut awasta Gandharwa Sambikala. Seba menungsa campur lembut. Paraesang
Hyang Sukma diliping ngayomana sang Hyang dumadi Senopati sambi kono wonten pangadawu para minantu Karaharjan sowan mumung wing bali wangunan ing Gunung Tidar Asembo pangestu ujeng andika sowan kula pun Senopati sambeka mangke yana kalis pangrencana kula rakna Jonggam bekti kula kunjuk pepodo jengan dika Gusti kula sangas maraga ip banget penerimaning sun karya syukuraning driya ndak lilani lenggah kang satata mrih mekaten dateng sendika sagen dawuh sopan tok wahyu ning Allah ya dumilah mangukut ilmu bangkit mikat arah mangukut ngune Kanjeng Sunan Bonang Nadya majang sarining ilmu mring Raden Sahid Romohun aneng tengahing tlaga parandene wurung reh pamajangipun palwareng
tebeng toya satemah sinatang minggir satemasi akeh ukara kang runtut Purwa kanthi kang patut tembung kang indah. Sambi kono nggih. Parandene durung ana kang nandingi endahe ucap syukur kunjuk mring ngersaning Zat kang Maha Agung. Ingkang wis keparing nyiptakake anasir patang perkara. Bumi, geni, banyu, angin. Mokal to. Mligine sifat menungsa bisa urip sempuluring jagat iki yen to tanpa antuk pitulunganing Gusti Kang Maha Wikan lumantar bumi, geni, banyu, angin. Sanadyan to ramene jaman besok ndak kira aku wis ora menangi. Ramene jaman besok ana umat ing jagat ingkang pinaringan lantip ing panggraita bisa ngrakit piranti nggo munggah menyang rembulan. Wonten besok ana rejane jaman uwong ingkang kelawan kengakarya jagat diparingi limpat bisa gawe piranti tetumpakan ingkang kanggo mumbul munggah menyang rembulan. Nanging nadyan to besok ana menungsaning Abathara kang dumadi saka negeri Adikwasa kuwi mau tekan rembulan pisan. Tertamtu ana kono ora ana penguripan kanggo menungsa krana Gusti ingkang Maha Kuwasa nggone kepareng-paring penguripan yang menungsa kuwi ya mung ana ing planet bumi. Mengkono Gusti maksih kepareng nyembadani uriping menungsa mligine kejaba pinaringan bumi uga ana dayane geni. Ana bumi ana geni mokal bisa sempulur uriping menungsa tanpa banyu. Kala mangsa besok ramene jaman menungsa wis ora kober pikirane mikir banyu iki gawe piye. Ing atase sumber kang mancur toyane tanpa ana kendele tanpa ana kendhate besok nek wis jaman saya rame saya akhir bumi iki dibur wani ora mung metu banyu ning iso uga metu ndut panas. Mbuh menangi mbuh ora kowe karo aku ana wong kengangah angong-songsa ora trima pawering bumi wani-wani kepingin mbongkar wadi wetenging jagat kanthi piranti kang wis maju sok semono bisa ngwetokake apa wae Raja Brana ingkang winadekake dening Gusti. Wonten ana bareng metu tenan ngono angel dikawekani angel nggone kudu ngrampungi nadyan to ing kono kuwi akeh pengwasa bola-bali salin nanging ya mung salin wonge urung ana kang bisa nyembadani ngrampungi nyandet mobale kanemson perut bumi mau. Nggih. Tasih benjing ya sok abad pira ngono. Menungsa kepingin muruh wadi ning Gusti. Angin ing atase wong urip ya sapa to ora butuh angin.
kewana ya butuh angin, wit-witana ya butuh angin. Piye? Sok rejane jaman wong nek wis angel ambekan, ana piranti kang dicongkopke nyang cangkeme, digandengke karo kaya dene bumbung gedhe ngono sak prangkul, ning ya dudu bumbung sok rejane jaman ngono. Kuwi digandeng karo nggon grana ngono, nggo mbantu nggone ambekan. Bayar mboten? Lho bayar. Bayar wong. Pancen wis mopo-po kuwi mau nggone iso sempulur ya krana nggone dodol kuwi. Wis mopo-po. Ha iki. Njing semonten. Iya. Mula ndak baleni. Apik-apike umat ora kaya umat kang gelem nyukuri nikmate zat ingkang akarya jagat. Menapa kula dipun keparengaken matur? Piye aturmu? Handrah ingkang pospitorum kasilera samira nomrek Hanjrah kang pospitorum niku patet 6 juga. Besok rejane jaman nek dalange suarane elek, nggo ketawangan. Enten enek. Dalang elek bareng panggang ngingkel tanggapan. Ini anake ganteng. Nggih. Nggih. Anu kula badhe matur, piye? Purwa Madya Wasana mboten kendel anggen ndika dawuh bab Gusti ingkang Maha Kuwasa. Terus? Nggih. Pemanggih menika yangsal kemawon. Iya. Panemu pemanggih kula. Piye upamane sampe kono? Pemanggih kula Gusti ingkang Maha Kuwasa niku jenengan. Lho. Raden Sahid Gya tumandang mung lempung bang ingkang kinarya matri Jang Sunan Ibrahim Adum Amrah cacing juru lampung Bagya kapundhut kinunturan mantram luhur cacing ruwat wujud umat Ali Hasan Agakase Ali Hasan kose muga-muga kleru nggonku midhangetake pripun nggonmu ngucap Gusti ingkang Maha Kuwasa jenengan ingsun nggih nganggo pengasih sing piye kuwi ngoten nuwun sewu jeneng pemanggih menika selaras kalian kadiwasaning pamikir. Iya. Krana
kula nyumereping jagat menika ingkang digdaya piyambak jengandika Gusti kula Sang Asmara Gaib. Nyatanipun panguwas tunggaling kawasan Gunung Tirar. Jengandika Sang Asmara Gaib. Mila kula saged netepaken bilih jengandika menika Gusti ingkang Maha Kuwasa. Dasar sanesipun Gusti jengandika wenang mangkreh para menungsa lan lelembut andhahan kula. Karana jengandika ingkang sampun bangkit mangkreh ngayomi bangsa menungsa lan lelembut utawi bangsa Gandharwa. Samesthenipun teteping manah kula Gusti Ingkang Maha Kuwasa menika jengandika. Sik. Sambigana nggih wonten dawuh. Lamun to jeneng sira ndarbeni panemu kang kaya mengkono monggo wae. Nanging tertamtu wae murucut saka mban luput saka kudangan. Pengucapmu kang kaya mangkono kuwi mau ngibarate kaya dene ngenteni cungule baya sileme prau gabus kumambange watu item. Mokal kelakone. Aku sifat menungsa. Aku ya doyan mangan, ya gelem ngombe. Ya duwe kleru, ya duwe lali. Sak mestine to, lamun to ing ngatasi titah kaya dene panjenengan ingsun. Ingkang isih kebak kelepetan kekurangan lan dedosan. Ado lintang Maluku sinawating balang kayu. Cepak lupute tangeh kenane, panggraitamu kuwi kleru. Mumpung urung kebanjur sambigana jabelen kapercayanmu mboten saged kok sik to ngene lho son iki ngembani wus Iwa Sangyang Adipati Bathara Sukma kawakas sira ingkang den paringi nangge waosadi lata panguripe wong bumi sesuk ya ana tamu semene adeping manah lenging tias gemblenging batos condonging raos Gusti ingkang Maha Kuwasa menika menggahipun kula inggih panjenengan Sang Asmara Gaib. Ya, kok sik ta? Ana tamu sumene Sawatara. Garwa sangsi Dora Prabu Brahmana Gambar Warna
Bojonegoro Sayembara piyak biak sumilak kang lenggah sumisih nganan tuwin ngiring kang mengkono temadadya srana laju tindake sloga busana wiraga padha ngucap lamun dudu trah nusa Jawi marmo samya jawil jinawil klesik kumalesik temah dadya gayeng marenggeng nadyanto sang asmara gaib kendhih kumrungsung inggalih daya daya tumunten sambung raos kelawan katemben arawuh Putra Sri Cirebon girang caritane kesiko dadi
cacing bramantianing ramanipun daredah Bapak nambah Sunan Bonang weh pamrayo yen sagu ngaji ombre lebeng jiwa mring Mbah Dat punjer agami Ali Hasan Gantiaran Siti Jenar Sunan Bonang Peparing mboten nomambek kami tambuh kisana karana katemben wanuh ketitik sloga busana semunipun jengandika Didi piyantun nusa Jawi dipun tepangaken kapinujon kula menika dipun kuwasakaken wonten ing Gunung Tidar nama kula asmara gaib lajeng piyanipun menika Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nggih jawabanipun mboten ngaten Sang Prabu kula senes ratu nggih ning keh mastani njenengan menika ratu ing Tidar menika tata cara ing bumi kula uluk salam Assalamualaikum Waalaikumsalam ingkang uluk salam menika hukumipun sunah ingkang njawab menika wajib maknanipun menapa donga dinonga ing dalem kita pinanggih lajeng kula yen wonten tembungan Assalamualaikum nggih singkatipun ngaten njenengan cekap Waalaikumsalam oh inggih lajeng panjenenganipun menika piyantun nggih kula saking bumi suci tanah Arab nama kula Bagindo Usman Aji nggih Syekh Subakir monggo pinarak monggo pinarak monggo Hasbuna Allah wa ni'mal wakil Yes. Wow.
jangan tiru rawuh jengandika wonten paring kawasan Gunung Tidar seh kalilan kula ngaturaken pambagya panakrami mugi kunjuk padha alhamdulillahirabbil alamin karana piturunanipun Allah taala sowan kula ingga dumugi kawasan Gunung Tidar kalih saking pangrencana mboten gendel anggenipun ndedonga mugi-mugi panjenengan sakukuban ingkang lenggah wonten ing kawasan Gunung Tidar tansah mangke rahayu inggih pangestunipun namung sumengka kang raos kumrungsung kang batos labet saking agenging manah kula mongkok tanpa upami karawan jengandika piyantun ingkang saking tanah suci tertamtuke mawon daya-daya kula nyuwun dawuh nggih tur nuwun sepisan silaturahim niku panganan napa lho senes tetedan silaturahim silah nyambung rahim tegese katresnan rahim lah ada bayi maknanipun menapa antawisipun jenengan Sang Asmara Gaib kalian kula pun Usman Aji nggih Sesubagir kaya-kaya sak pengandungan kaya sak wadah kanthi ngaten sampun sak mecenipun antawipun kula lan panjenengan mboten kinten badhe memengsan krana tunggal sak pengandungan wedene benjang Sang Asmara Gaib rejane jaman niku saged kelampahan nek pun reja banget ngoten abad pinten benjing awake dhewe mboten menangi wonten dulur do dulur niku tukar padu dulur do dulur niku geger mongko sak pengandungan njing niku enten nek pun urusan politik wah awake dhewe mboten menangi tata cara anggenipun kangge ngrebat dalem pangwaos niku iso uga dulur dadi musuh musuh dadi dulur benjing nggih nek rejane jaman lho ingkang murukaken menungsa tumiba kedrawasan
utawi kamurkan ingkang jurus dhateng kanistan niku njeng nek pun reja jaman ngaten namung perkara telu rukmi kursi putri njeng rejane jaman diarani harta tahta wanita nek cara Sraya benjing enten desa jenenge Sraya ngoten wonten. Lah niki dereng dipun babat. Nek cara kasusastran rukmi kursi putri, harta tahta wanita njing enten dhuwit dingklik teman wanita niku sing marahi njlomprongke menungso dhateng juranging kacintrakan. Wong Arab omongane ombel gedes lho yo. Heeh ki aku yo mak tratap ngono. Tak kira le muni tende ya. Ubel-ubelan kono omongane kaya medeni. Awi nganti keri. Mek ngomong ngono kok ya keri kowe iki omong setromu kok ya ram tenan. Meneng nggih Kanjeng. Niku ingkang garwa senes. Nggih ingkang kala mangsa kula perintah mrika-mrika. Oh nggih. Nggih. Niku benjing niku iso sak pengandungan iki. Mbak Yune duwe ideologi ngaten adike ngentahi niku wonten. Wonten padha-padha gendirane nggih Abromarkata. Adike niku panggah ngentahi Mbak Yune. Nggih. Jane iki sami-sami putra bumi proklamator. Nek pun urusan politik nih, Mbak Yune panggah keleru terus. Oh inggih kan. Angka kalih kepingin serawung kalian jenengan alhamdulillahirabbil alamin saged kasembadan tebih saking tanah suci bumi ngarap hingga dumugi mriki tinampi kanthi bener becik matur nuwun ingkang tanpa pindha. Angka 3 pangapunten agung. Yektosipun sampun rambah kaping kalih saking bumi suci mriku niku utusan dhateng tetiyang dhateng Nusa Jawi 15 judu. Niku mboten wonten saged wangsul sedaya sami pejah. Lajeng utusan malih dhateng Nusa Jawi menika antawisipun 3 dasa. Kantun 7 jodoh napa pinten niku mbuktekaken lamun Nusa Jawi menika gawat keliwat-liwat wingit kepati-pati. Lah gawate kahanan wingiting swasana kala wau ndadosaken jalaran panyendaling raos kula pun Usman Haji anggen kula parikedah kepengin mbuktekaken. Kula kepengin mbuktekaken badhe kados mriki mawon tiyang niku nek dereng sumerep buktenipun tertamtu kemawon mboten segampil menika anggenipun parikedah pitados. Nah kula ngrambu pekabaran anggen kula nyuwun prisa kala wau mboten wonten sanes kejawi namung kedah minggah dhateng ing kawasan Gunung Tidar mriki. Lah pengajap nuwun sewu Sang Asmara Gaib. Krana menika benjing calonipun menika badhe dados papan dunungipun para tedhak turun Adam. Tedhak turun Adam sami-sami pinten ewu pulo menika ingkang pancen kepetang calonipun ingkang badhe rapet ingkang badhe rame ingkang badhe reja menika inggih Kukuban Nusa Jawi menika kepara yen to kawontenan Nusa Jawi menika saged ayem tentrem minangka makutaning kita punjering pemerintahan benjing inggih wonten ing Nusa Jawi mriki. Menika kemawon menawi to kawontenanipun bumi Pulo Jawi menika ngibaratipun cara ndadi saged digambui. Inggih kula pitados bab menika. Nah. Anggen kula sumengko saking tanah suci nggo dumugi mriki menika pengajap menawi to wonten para menggalih Nusa Jawi menika badhe kula tumbali. Ulun saos satur yen pinujweng karsa mugi
kaparengo